Bos. Lah korene kuncine ne. Lho. Esengane kayak no se. Marakan konslet bajingan kabeh iki polisine kok. Esengane bukane kok pitik kene. Halo, assalamualaikum. Kamu Den, ini polisi-polisi lalu lintas sih aku dibikin konslet. Ini bapakku mau pulang umroh. Nah kan bapakku mau pulang umroh ini aku mau jemput. Kemarin Bang Black aja tak aku kalah ini malah polisi lalu lintas. Kunciku di bawah gitu. Lah iki ngelok nih. Kowe tak kontreni. Lah iki wong nantang kowe. Nah gak ada dong. Iki wong iki tak kon golek sih mesti kan. Wes. Terus dia aku nganut, ayo. Mendekati bapakku lho. Aku gue ngepit lho panasnya orang ini. Rangu helm. Rangu helm, ngomong rangu helm. Dari ya, dari yang dari. Dari piket. Oh ya weh. Kok gitu, ya weh bang. Sorry. Rangu helm ya sasa aku. Orang orang ini jalan gede aturannya ini apa? Ini undang-undangnya bro. Lho wis ben lah ngopo to kowe wong gur helme lho. Oh, lha kok ora ngusi nang duwe sing kaya ni? Lah ora duwe kok. Ya jur numpak motor, mlaku wae. Ya tak mlaku, tak mlaku. Ora opo. Tegar. Ayo, ayo. Oh, jeneng Tegar kowe. Iya, ora masalah. Nantang ora masalah. Ora masalah aku, Jan. Oke lah, sanggel pe yo. Oke lah, sanggel pe yo. Mo. Aku jalu SL nga urusimu. Kene ora? Beda aku rumet. SL nga urusimu ning ngono. Ayo. Mangku. Mangap-mangap kok singo. Lah ngopo kowe lonte yo singo lah kowe rawani yo aneh. Wegah. Ayo, si mana saya kamu goreng ni, wey? Eh, yang wey tanda? Eh? Oh, kita gugun sini ya? Jojo, di sini. Sebentar ni, wey.